Ati peri rasane mung pengen meneng, sambat karo dulur kancalan kulawarga, malah disalahke rana sing rumangsa. Malah dihakimi, dianggap barang gempar. Aku sinau saka lara lan tatu iki, luwih becik nutup lambe lan nutup ati. Senajan abot nanggung beban iki kabeh, timbang saya ajur mending aku bola bali tiba ning bolongan sing padha, ora merga bodoh nanging pikiran kesiksa. Kowe panggon leren, kowe ati sing nampa, nyatane mung sepi sing